Sadaqah tatawuk, sadaqah sunnah afadliha lan utamane sadaqah tatawuk wadabi ahdianan adabe tatakramane ngalap sadaqah tatawuk wa ita'ya lan maringaken sadaqah tatawuk bayano fadilati sadaqah diutawi kiku pemerterakan keutamane sadaqah milah bariku setengah sangking bera-bera hadis kalau utawi dawe kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam tasadaku podo sadaqah sira kabeh walau pitam raden senajan kelawan kurma siji aina mangka taman satane tamrah iku tasutu buntoni apa tamrah menaja ing saking wong kang luwe atau fiolan nyirep tamatene apa tamrah alahati ata yang kalubutan kamayu fiu kele mateni apal ma'u geni annaro ing apaan ma'u banyu annaro ing geni sedaka sakur masiji panganan anakku isam buntani sang lebur resi itu soh ada isa mateni ne banyu nang geni pakala landau sinten kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam itaku padha ngedana sira kabeh annara ing neraka walau bisik kita meraden senajan sedaka sak sigare kurma maksudnya lamun ora duwe tenanan ya sedaka panganan sak duwemu Wailam tajidu mangkalaman orang nemu siro kabelek panjan wis ndandui apa-apa siro sadaqa fabi kalimatin wangka kelawan kalimat taibatin kang bagus wakala lantau sinten kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ma min artin ora ana utawi kawula muslimin kang Islam nyata sadako kang sadako sapa ngabet di sadako den kang sadako mingkas bin sangking mergawi taibin kang halal tasadako wala yakbalulan orang nerima sinten Allah Gusti Allah ila taiban kejaba ing engkang bagus maksudnya halal ilakana kejaba sinten Allah Gusti Allah iku akhidu akang ngalap sadako yamini kelawan sumpah Allah ayarab ya mongko munda akan sintan Allah yang sodakoh sama ya Rabbi kaya munda akan sopah hukum salah siji sirokabeh asilau incempini ahad atatab luka singgah tumaka potam ratu kurma siji sesuai kurma mamundak mislahu jeneng padane sak gunung Uhud maksudnya pahalane wakala lantau sintan kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam li Abi Darda marang Abi Darda ida tobat dari kalane tobat tamari kalane masak siram kuatan yang duduh wasir mongko ngekeh no siroma yang banyune merekoh duduh wising ngekeh nentek jangane kepepet yang ngeh duduh tak wis cukup yang isi
bisa sadaqa semandur mangkono lini ngalana sira ila ahli baitin maring ahli bait telan tanggamu minciran dikasang gembira kira tangga sira asip mongkong aweo sira ing ahli bait minciran ikamin usang keng ma'uha ma'rufin kan bagus waqala lan dawa sinten kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam masana orang bagus akan sopatun kaula sotako tayin sotako ilasana kejabun bagus akan sinten awna gusti awna anza wa jalla al khilafata ing ijole tolirune ala dirkati ngatasi tinggalan yang abad tetap bekas jaunah ijole simluwe api terbarokah wakalalan dawa sintan kanjen Nabi sallallahu alaihi wasallam kulam riin tawis saben-saben awa-awaan iku bidili sodakoti dalam awuk-awuk sodakoi imri'in bisa nanti nongyamat wangwi tergantung sodakoi saya ke sodakoi saya gede awuk-awuk ataya dia sehingga ngukumi sinten ono bainan nasin dalam antarane menungso wakala lantau sinten kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam asodakotu tai sodako ikuta sudu mbuntoni apa sodako sab inaim pitung puluh apa menibaban lawangi minasyari sangking Allah tau kejelekan wakala lantau sinten kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sadaqatu sirutai sadaqo kang samar dana wang waruh cucuk wis titip semen pasir bosopo singanu mau barate ilo tadwi unyirep apa sadaqatu siri wadha barabi bendune Allah azza wa jalla waqala lan dawu sinten kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man ladzi ora ana taiwang atau kang awet sapa ladzi min saatin sangking kajembaran biabdolaiku kang luwe utama bane ajron ganjarani inaladzi ketimbang uang yabalukan terima sepaladzi min hajatin sangking hajat sajani yisik butuh tapi disini akhirat akhirnya disodakoh nih walalal muradalah menawan-nawakan dan karepakan dikelawan hadis ikhwalati uang yasidu karena jasa paladi minta piajati sangkin nolak hajati aladi atafarullah yang ngobraken litini maring agama fayakunu mongko ono sapa alladzi kumasawian kang madani lil mati kate wong kang aweh alladzi kang yasitu kanejo sapa mukti pitai kelawan paringe mukti imaratadini ing rameaken agamane mukti wasailalan tentakoni sinten Rasulullah dosanaullah sallallahu alaihi wasallam ayu sadaqati utawi endine sadaqa iku abdululue utama kala dawu sinten kanjeng Nabi anta sadaqa iku yenta sadaqa sirah sodako sing paling utama kuwi sodako keadaan sehat
me sotako aweh kikrono loro kuis dene wong wis biasa rano wis wajar wa anta halu tawi siraiku sahihun kang waras sahihun kang kumat kui paling utamane sotako keadaan sehat pas butuh sotako nih tamalangan-angan sira tamalakang angan-angan sira bako aing langgeng watasalan wedi sira bako taing pekir keke wasai kiraki loro gelem sedekah walatumilan orang nyerante agen sira atai tabalat singgari kanan itu maka poroh al-hulku main gulu menjing al-hulku main gulu menjing kala beri bulanin kata wakot kana aku tamak kau ngucap siro li bulanin iku maring bulan kata utai mengkini wali bulanin dan iku maring bulan kata utai mengkini akad kana lan yati akad kana teman-teman ono sopo kata iku li bulanin maring bulan lewan cetil imalah bayah cetil hui sehat ndak sedekah loro tambah iman-iman ya paling bahayane penyakit sing angel tambane warga iman dunyane wakot kolan teman-teman dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ya mandang sucine dinane ashabi maring pira-pira sahabate Kanjeng Nabi tasaddaku sadaqa sira kabeh pakala mongko nuli ngucap sapa rajulun wong lanang ina ing di taman sedune kono sanding insun apa dinarun dinar masa dinar pakala mongko dawuh sinten Kanjeng Nabi ang bikhu ang nafakoh nasiro ing sak dinar ala nafsi kang atas awak dewi siro pakola mongkani ngucap sopara jil ina indi teman setuni kuana sanding ingsun apa haru dinar kang weneh pala dawu sinten Jeneng Nabi ang fikhu nafakoh nasiro ing dinar akhor ala zaujati kang atase bojo wadon sira kala ngucap sapa rajul ina indi taman sedune kono sanding ingsun apa haru dinar kang weneh kala dawa sinten Kanjeng Nabi ang fikhu ngimpakna sira ing dinar akhir ala waladi kang atase anak sira ala ngucap sapa rajul ina indi teman seduni kono sanding ingsun apa haru dinar kang weneh pala dawa sinten Kanjeng Nabi ang fikhu ngin fakno siro ing dinar akhir ana hadimi kain atase juru laden siro kola ngucap sapa rajul ina indi teman seduni kono sanding insun apa haru dinar kang weneh kala dawa sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam antau tawi siro iku absaru luweh waruh sing pantes diwenehi sapa kelawan wong kang den ingoni kala dawuh wakala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam la tahilu rahalal apa sadaqatu sadaqah wajib zakat li ahli Muhammadin kadhe keluargane Nabi Muhammad
Dinama yang ibas dino tawi zakat ikau sahun nasi biro-biro regete menungso tadi wong nek mong aweh zakat imong wadah karo aweh rabu alati regete detil. Wakala lantau sintan kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam rudu nolak osiro kabeh mata-mata sairim pemaidune wong kang jaluk menawan jaluk kuih sintan tiwi sanduine aja nampe ngomel-ngomel walau pimis lirak sita iri senajan kan padane sirai manuk minato ami sangking panganan. Wakala lantau sinten kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lau sadakala monto temen sapa sailu wong kanjaluk mahlaha mongkara bejo sapa man uang rodau kan nolak sapa man ing sail. Waqala lan dawa sinten Isa Nabi Isa alaih salam mantai sabane wong kurada nolak sapa man sailan wong kang jaluk haiban alikang tuna ndak gelem nemani wong sing jaluk jaluk ane wong ngemis ora ndak gelem nemani mimpaiti sangking omaiman lam tasa mongkora bakal mlebu sopan malaikat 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 ndak gelem medhoki wong mau dalikal baitai mangkono mangkono masab adaya min dalem pitu piro piro dino pitan dino ndak diparani malaikat. Pagana sinten Nabi na Nabi kita sallallahu alaihi wasallam layakir ora ikura masrahaken hasratene yang bakar tiloro ilawiri maring alaikir ikura masrahaken sinten jen Nabi hasratene yang bakar tiloro ilawiri maring lianekan jen Nabi karena ana sinten kanjeng Nabi kuya tau nyalahaken sinten kanjeng Nabi tau raw ing banyu sesucine kanjeng Nabi bilaili ngawengi waya hamaru lan nutupi sinten jeneng Nabi tau raw pakanalan ana sinten jeneng Nabi kuyana wilu ngelungaken sinten jeneng Nabi kanjeng Nabi kuwi seneng ngelong nelana wong aweh dilungi dhewe iki sira gelem metuhi ndelik nang kamar gremang-gremang kang metu ya wong liya al miskin wong miskin biati kelawan tangane kanjeng Nabi wa qala lan dawa sinten kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam laisa urana sopan miskin wong miskin iku alati wong karudukan ola ing alati opatam ratu kurma siji patam ratani lan kurma loro walukmatu lan sa'uluan walukmatani lan rongong puluan inaman miskin wang nimbas dino tayu wang miskin iku amutafi wong kang reksa sangking jaluk jaluk ikra'u maja siro kabeh insiktum laman karep siro kabeh la yas'alunan nasa ilhafa ins la yas'aluna ora padha jaluk jaluk sofa di sufah ahli sufah ahli nam masjid ambar Madinah Madinah penggane ngaji ana saya manungsa ora pernah jaluk ilhafan hale juwet-juwet waqala lan dawu sinten kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mami muslimin orana tawe wong Islam yaksu kang nyandangi sapa muslim
Muslimane wong Islam menai ila kana iku kejabana sapa muslim ana iku bi hamdillah in dalam pangreksane Allah azza wa sallama tamasalakine langgeng alai ing atase musliman minhu sangge muslim apa rakaatun tambalan apa rakaatun tambalan wa iklambi selama kelambi mati gawe wa madras dijogo Allah al-azhar utawi dawe para sahabat kolat dawe sintan Urwah bin Zubair. Urwah bin Zubair takota sotakot yatini teman-teman sotakoh sopai satu Aisyah radhiyallahu anha bihan sina kelawan seket apane alfan ayune cara saiki sotako seket ewu kui dokaromeh ya seket juta wajir inadir ahalan teman sedene klambi kerie Siti Aisyah emang kau Siti Aisyah iklambi ini tembelan kabeh emang duit klambi siji tembelan kabeh duit seket juta di sodakoh nih saiki wong kuwi kang bingung ora nek sing tembelan pating bingung oleh gawe sesuk gawe ngene sesuk ganti ngene ora tau sedekah sedekah maksa wong ya dhisik lamaragane kaya dene den tambal ana jebol-jebol ditambeli klambine Siti Aisyah saiki ora enek wong klambine lek karena jebol-jebol wong gawe ora gelem wa qala lan dawu sinten mujahidun imam mujahid wi qawlillah in dalam dawu anza dawu Allah azza wa jalla wa yuzaimuna lan padha aweh sapa kaum atau ama yang panganan ala hobi ing atase temene wong miskinan ing wong miskin wa yatiman lan wong yatim pasiran lan wong kantin boyong pakala maka dawu sinten imam mujahid wama utawi koma sete sahabat iku yastawuna kepingin sopa sahabat ing to'am emang kepala sahabat mau yus pada luwe tapi sedekah pada sedekah panganan wakana lanana sintan Umar radhiyallahu anhu yakulu iku dawu sintan Umar Allahumma tu Gusti Allah ij'al mungkin dati akan Tuhan al-fadla ing laluyan panganan indah khiyadina nasandingi biro-biro pilihan kita lalahumma nawa-nawa khiyadina iku ya awiduna ngadat akan sabah khiyaru nabi kelawan fadlu ala tawi hajat ing atase pira-pira wong kang duweni hajat asete sedekah kuwi marang wong sing bener-bener wong ahli sing dipilih Allah ana manaturane digunakne pangga kemaslahatan minna sangking kita waqala lan dawu sinten Umar bin Abdul Aziz as-salatu tawi salat iku tubalihu kanaka akan apa salat ing siro niswat tariki sefarone dalan wa saumu tawi poso iku yubalihu kanaka akan apa saum ing siro babal maliki ing lawangi ratu wa sadaqatu tawi sadaqah wa nekilam sadaqah iku tubhilukan
lebokaken apa sedekah ing sira ana ing atase Malik iku Allah. Faqala lan dawuh sinten Ibnu Abi Jati inna sedekata teman sedene sedekah iku latat wa ayatine nolak apa sedekah sab'ina ing 70 apa ne baben lawange minasu isangking Allah wafalu sirya utawi utamane nyamaraken sedekah ala niat yang atas yang ngedengi sedekah sedekah sing samar dati jenengi ora dirohne wong kuwi padha dikelani bisa mainakan 70 apa nih di panti kelane di panti nih sota kosing waduh uang wa ina alam teman satu nih sota ko ikulata buku yatini mecat apa sota ko lihai sabina maring deh yaisab inama deng uang luruni deh yaisab inama deng uang luruni sab inab pitung puluh apane setanan setane iso ngalahne pitung puluh setan kakolalan dewu sinten Ibnu Mas'ud ina rojulan teman setene uang lanang iku ngabadang ibadah sapa rajul ana ing Gusti Allah sabina ing dalam 70 apane sanatan taune semasoba mongkoni ngenani sapa rajul akhisatan penggawe Allah wabata mongkong lebur sinten ana wong ibadah 70 taun ilalah ngakoni elek izino ngasalah sijine kitab liane akhirnya izino sepisan isang lebur ngamali pitong puluh tahun wabata mongkong lebur sinten Allah ngamalau ngamali rojul ngamali pitong puluh tahun ganjaranin tek resik mergonggi izino sepisan sama maroma koni liwatan sapa rajul bimiskinin kan wong miskin ana wong miskin liwatan diwene panganan wata sedekah mongko sedekah sapa rajul ali ngatasé miskin birahi ben kelawan roti siji ana jeneng gampang ne sedekah ciri meskipun roti duit dang-dang sedekah meskipun jajan ge bocah cilik walau para mongko ngapura sinten ana Gusti Allah lamaring rajul wis dosane disepura ngamal 70 taun sing biyen malih dibalekne meneh krana gelem sedekah roti karo wong sing ora duwe tambahen dosane rajul wadalan dale akan sinten ana ada ing atase rajul amal sabina kelawan pahalane ngamali 70 taun wong